kopi susu anget-anget asik-asik atang goreng panas pisan so hati-hati kakak nyoro dewe Toyota sarane bareng Toyo pengen jalan asik-asik atang goreng anget pisan yo haki sedia kakak nyoro yo better rasa sarane anget-anget kopi warung Riko mbok roti gawe awak seger lan uga tambah tenaga jajan goreng iki tetepe tak gili ono gadung kurang enak kurang bangga Riko kopi susu Riko borotia gawe awas seger latu kota tenaga kerja goreng iki aja kita tili ono jatuh kurang enak ngurangi pangan Riko moga dumateng barisan deretan artis biduan asik saketot sami kempal merapat datang sasono pagelaran ugi Mama Yedi dan sak rencangipun nggih ugi matur suwun monggo kula aturi ingkang rawuh datang sasono pagelaran Putra Jaya telu punika matur ugi padut nuwun kopi susu anget-anget asik-asik dan goreng panas pisan panasin yang hati sedia kakak nyoro dong medaya dasarane warung tenda pinggir jalan aswik total ayu tapi dia dari kang ayu tapi wis kado satilang ganane sing bisa yo ngalek kakak Putra Jaya asik-asik Nasida Audio coba yoso lu baca Indonesia anget-anget kopi susu Riko borotia gawe awas seger lan uga tambah tenaga gedang goreng iki aja kita cili ono gadung kurang enak ngurangi pelanggan Riko anget-anget kopi susu Riko borotia
kasih. Sampun tiba titi wanci dalu punika pagelaran Reog Putrajaya saged